sang kapirang urinang kulkinam beda sang retnaning dawana sang retnaning dawana ya sidu kang walang abdi matur gawing panuwun Kanjeng Hyang Bathari dene kalanggan dinten samangke waya paduka kula pundra sala sampun negem wujude ngaji Candrawalaya ing satuhu dados resakaning jagat dene daya katiasanipun sabetake gunung bisa jugruk segara bisa sak tibara dadane menungsa tetantu badhe lebur luh tanpa dadi awis saka daya kemandenipun ngaji Candrawalaya kala wau iya ya nggih nek kabeh mawon sampurna ya nggih sebab sing ngarane kasekten sing ngarane daya katiasan kang ana sambung rapete kelawan bangsa gake lan bangsa alus pimono ana ciri madine lajeng ciri madine papan wonten pundi salawase kowe urip ana ngalam padang Aji Candrawalaya iki mung bisa disabetake ya mung kaping 3 yen muncul saka ping 3 teges bakal aber sing dadi daya katiasan ya nggih Drasala mula kang saka wektu dina iki kudu sing prayekna ngati-ati aja gampang nggone jeneng kita nyabetake wujud ing kasekten Aji Candrawalaya ya nggih nggih Kanjeng Ibu menawi karo pangaten dawa duka badhe kula pundi ing saestu-estu lajeng pamutah kula ingkang pungkasan kula nyuwun benjang Bratayuda kula saged kelampahan jumeneng menawa dados senopati manggalaning jilid menawi dinten mangke kula badhe nyuwun sanjata pitulungan tumbak kenceng paduka Kanjeng Ibu Bathari mugi paduka Kanjeng Hyang Bathari kersa damel sanggit kang rusik reka daya mulih kula menika jumeneng dados senopati manggalaning perang mapak ramining Bratayuda jaya pinangun ya nggih pancen kaya mangkono dina samengko bakal tak gawe karti sampeka supaya kelungguhan senopati negara Ngastina bisa lumintir marang jeneng kita ya nggih sumna sawetara papan kene ya nggih nggih Kanjeng Ibu sikro kala ketingal Prancapo sayang ngegali
Tuhan sembah liring ulun kapura ring sang murbengat Kadaya
Liriwang asmara Jagat Mangestundo nuwun manggih pamanggi menawi boten lepas saking pandulu kula menika kados alawipun Kanjeng Hyang Talkondo duh Hyang sarawuh paduka ing wayah kula ngaturaken pasegan panakrami mawantu mugi kunjuk wonten ngarsa duka Kanjeng Hyang jimat bunden kula Hyang ya jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestundo Putu Prabu ngaturake pasegan panakrama kunjuk ana ngarasane Hyang Talkondo sak tampa ya Putu ana puja pangestune Hyang Maratumuli gage tampanana muga ndadekno kalahajan tumraping Putu Prabu Sakulawangsa dening Kanjeng Hyang Gurawan awit saking berkah pangestu duka sampun kula pundi wonten ing mestaka. Kakalungaken wonten Janggara Meketing Wardaya mugi amin duwana bawulang sarwa. Mboten langkung kasekecak mangkipun paduka Kanjeng Hyang pinarak wonten ing garing Ngastirna rikalenggan diton samangke Hyang. Ya Putu. Ora kurang kepenak nggonipun Hyang sawetara wanci sowan ana negara Ngastina kene. Putu Prabu Nggih Kanjeng Hyang Hyang persasat kadhi kejugrukan ukir sari kablabaran ing samudra madu awit rikalenggan diton samangke kula nampi rapopo duka Kanjeng Hyang ning kujiwanipun wonten kujiwanipun sawetawis anggenipun duka rawuh wonten ing garing Ngastina tanpa paring cacawa saderengipun upami duka Kanjeng Hyang paring cacawa saderengipun kula saged putusan gandhek sakembarang kirapak rawuh duka saged tapel ngantos kita negari Ngastina ngantos dumugi Stinggul Binakurada Kanjeng Hyang boten ngemongaken menika yektosipun kula badhe nyawisaken hermawar kinarya miji nyampian paduka minangka tandha bekti kula dhumateng pepunden kula Kanjeng Hyang ya jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestundo sebab kaya mangke rasane wong tuwa kang duwe kadang anak anungane dita bocah kang mursid iku dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa senadyan apa teng dadi rantamane Putu Prabu wiwit para madya nganti tumuka wasana durung kasembat dalan durung kang wujud bombong rasane penggalipun Hyang persasat dening kadhi dene kaya anguk-anguk ana ing nirwana jati Putu apa to marmene diri kalenggan dina samengko adasa ing pertapan Talkondo pun Hyang rawuh maksa ana ngarsane Putu Prabu Dayudana sejatine kalenggan dina samengko pun Hyang nampa namula kang ditapastani dening Putu Prabu pribadi diri Surasani iki toko kalenggan dina samengko pun Hyang kadawan supaya sowan ana ngarsane Putu Prabu Dayudana marang kang saka Putu Muli mula dadi matur kang Kangsi Pratitis apa to wigabine dening kalenggan dina samengko Putu Prabu nyaturawuh Hyang pertapan Talkondo mula coba matur kang Kangsi Pratitis ilang rasa jiga pengelo durga yang sangguru piye Putu
Dewa Bathara ya jagat Mangeswara. Dayang matur guning panuwun ingkang tanpa pamit. Dinipun duka Kanjeng Hyang sampun kersa rawuh wonten Garing Ngastina. Saperluhani sedanipun ingkang wayah. Baris kulis blakotang terus terang rikalang dinten samangke. Kula menika nembe nawung sungkawa. Ingkang wayah menika kula nembe nandhang susah. Awit sampun pinten-pinten dinten kula menika nampi nawala ingkang dipun tapastani dening Satya saking Durasila Geni Bambang Wisanggeni ingkang rikala dinten samangke gugat nyuwun wangsuling negari Ngastina kapurih mangsulaken dhumateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Sasampunipun ngaten lampah menika dereng paja-paja pikantuk marganing pangruwatan kang sarta cala padhang. Kula menika nampi aturipun para juru trek sandhi Mangindrajala mata pitayaning para kawula ing negari Ngastina bilih dinten samangke Gatotkaca manjigani nem-neman negari Ngamarta kang rikala dinten samangke sampun pipi wonten Mandira Sinengker wonten madyaning Tegal Kurusetra ingkang sisih kidul. Ing mangka anggenipun gladhen perang wonten madyaning Tegal Kurusetra kanthi srana manjer gendera Candrageni. Ing mangka Kanjeng Hyang sampun cetha ngegra kang sarta malila. Dinten nami gendera Candrageni menika pralambaning gendera perang. Kanthi perkawis menika sampun cetha bilih para Pandhawa badhe nyengkakaken dumadening perang suci Bratayuda jaya binangun. Mila dinten samangke menapa to marmane dene paduka Kanjeng Hyang kula rawuh wonten negari Ngastina. Yektosipun ingkang wayah kula badhe nyuwun pitedah kaliyan paduka. Syukur badhe paduka saged ngrampungi bab perkawis menika. Syukur badhe paduka Kanjeng Hyang ingkang kula pundi-pundi menawa dados pangayomaning para Pandhawa miwah para Kurawa. Ngelingaken pokal pakartinipun bocah saka Durasila Geni Bambang Wisanggeni ingkang dinten samangke badhe gugat nyuwun wangsulipun negari Ngastina kapurih mangsulaken dhumateng para Pandhawa. Syukur bagi paduka Kanjeng Hyang kersa jumangkah bubaraken barisan ingkang dinten samangke sampun pipi wonten madyaning Tegal Kurusetra kang sisih kidul. Kadhi dene Gatotkaca menika sampun bosen urip kepara dinten samangke badhe nantang perkara karo wong Ngastina mriki Hyang. Mila dinten samangke Hyang mboten wonten pawongan saklumahing bumi wonten pawongan ingkang pantes kula basani, ingkang pantes kula bedeni, ingkang pantes kula pundi-pundi kang sarta kula aji-aji kejawe ama paduka Kanjeng Hyang. Ing pratapan Kalkanda mila dinten samangke kula pasrah bombokan kang paduka Kanjeng Hyang. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Mangeswara. Dadi kaya ngono to critane. Dadi dina samengko putu Prabu Duryudana nampa nawala sing ditapastani dening Bambang Wisanggeni, bocah saka Setrum Durasila Geni kang wigatine gugat nyuwun wangsule negara Ngastina supaya diparingake bali marang adi-adi kabeh para Pandhawa. Kasinggan dawuh Hyang. Kelakon iku durung paja-paja pangruwatan Gatotkaca manjer gendera perang utawa gendera Candrageni ana ing alun-alun Tegal Kurusetra kang sisih kidul. Kamangka yen to disurasa kaya dene Gatotkaca bakal ningkake dumadening perang suci Bratayuda jaya binangun. Rak ya kaya mengkono to Buku. Leres menawa dados dawuh Buku Kanjeng Hyang. Nek putu Prabu durung ngerti tak kandhani ya. Lelakon sing maune padhang samengko dadi peteng. Lelakon sing maune tentrem samengko dadi lungsit.
Lalakon sing maune rukun samangka padha bentaraken kabeh merga apa lalakon kang kaya mangkene kang dadi pok pun jeneng perkara ora ana liya kejaba bumi negara Ngastina. Mul kang sono kuwi yen to Pandhawa lan Kura kepengin rukun Putu Prabu lan adi-adimu para Pandhawa supaya manunggal dina samengko wutu ora sakokan sing dilembok sing baku negara Ngastina tumuli balekno marang adi-adimu kabeh para Pandhawa. Yen to Putu Prabu kersa lengser keprabon kanthi lila lega maringake bumi negara Ngastina marang adi-adimu kabeh para Pandhawa. Saka pangrasanipun yang lalakon ora bakal kedawa-dawa. Awit apa? Sejatine kang wenang nglungguhi bumi negara Ngastina ora ana liya kejaba mung adi-adimu kabeh para Pandhawa. Apa Putu Prabu ora kelingan marang sejarah kang wis nanti kepungkur? Duk nalika pamanmu Prabu Pandhudewanata kuwi mula seda. Duk nalika pamanmu Prabu Pandhudewanata kuwi mula seda. Negara Ngastina iki mula dadine komplang. Ya merga nalika semana Pandhawa kuwi mula isih cilik, banjur ora ana kang diwisuda kang dipercaya minangka dadi ratu ora negara Ngastina. Ora ana liya kejaba mung wong tuamu. Ya kuwi Adipati Dastarata. Nek ya merga saka akal julike wong kang kadok manimuan geduka, merga saka akal julike Patih Harya Sengkuni. Nyatane mbok kepiye carane bumi negara Ngastina diparingake marang Putu Prabu, njur Putu Prabu jumeneng minangka dadi Narendra ana ing negara Ngastina. Ning elinga ya Putu. Putu Prabu ki mula sejatine mung gurke narya Ratu Magil. Sing tegese Putu Prabu nggone jumeneng minangka dadi ratu ana negara Ngastina kene mono mung gur sawetara kang wenang nglungguhi ora ana kejaba mung adi-adi kabeh para Pandhawa. Mula dina samengko yen kepengin lakon ora dadi kedawa-dawa, lakon enggal sirep pageblok enggal rem dina samengko. Negara Ngastina tumuli balekno marang adi-adi kabeh para Pandhawa kang kaya mangkono ora bakal dumadi perang suci Bratayuda Jaya Binangun. Mekaten Kanjeng Hyang iya nggih. Tur to malih Putu. Apa Putu Prabu ki ora ngerti sejatine kang aran Bandha Donya kuwi mono sejatine pirang dadi telung pirangan. Ingkang nami Bandha Donya ingkang nama Bandha Donya kuwi sejatine pirang dadi telung pirangan. Menapa kemawon Kanjeng Hyang ingkang sepisan sinebut Bandha Malat. Bandha Malat kuwi tuladhane warisan utawa tinggalane wong tuwa kang wis ora ana sing kudu kanggo bebrayang tumraping anak putu mulih padha rukunan sentosa. Ning ana wong kang ora tanggung jawab nyuwil bandha warisan saperlu kanggo luru blendhuke weteng ing sing lambe. Wong sing tumindak kaya mangko lamun sugih ora bakal mbawokahi. Mergo sing aran bandha warisan kuwi mono kalebu bandha malat. Mekaten Kanjeng Hyang. Iya. Lajeng iki ngapa kalih menapa Kanjeng Hyang? Ingkang angka pindho sinebut Bandha Becat. Bandha Becat menika tuladhanipun kados pundi? Sinebut Bandha Becat nggone itu Bandha Donya ora ngambah dalan sak mesine. Tuladhane kaya seneng golek pesugihan, nyumpang, mamet, nyantet lan seneng nganake dhuwit lha kuwi sing ati-ati. Mekaten Kanjeng Hyang iya. Lajeng iki monggo tiga sinebut Bandha Manfaat. Kang sinebut Bandha Manfaat iki mung nggone entuk Bandha Donya direwangi rekoso paribasa sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil awan dinggo bengi dinggo awan. Ya senadyan to sawetara wanci hasile ora sepira ho. Ning yen to disipuri titik iku pengiran bakal nambah marang apa sing dadi kanugrahane. Mula wacetha yen to Bandha Donya negara Ngastina kuwi pun kalebu bandha warisan. Mung kang sinebut bandha warisan iku kalebu bandha malat. Mulut dina sampun kaleben Putu Prabu manggih tata dinentrem dina sampun kowe rukuna marang adi-adi kabeh para Pandhawa. Ana paribasa rukun gawe santosa cerah agahe bubrah. Iba kaya apa ngatasi padha-padha tak tedak tuling sabarga.
Putu Prabu lan para Pandhawa Bimana padha-padha trasang wiyasa monggo perkara bandha donya kang ora sepira ngajine monggo bandha marisan negara Ngastina ndadekake padha congkrah ndadekake padha tukar medu mula dina samengko negara Ngastina balekno marang adi-adi kabeh para Pandhawa samusere mangkono kowe padha rukuna ya Ngger kowe padha rukuna kang kaya mangkono Bratayuda mesti bakal urung. Perang suci Bratayuda mesti bakal gagal. Satemah ora ana para kawula cilik kang ora ngerti marang kentang iki mboten perkara paja balik kahanan kang kasebya ana ngaladhan merga saka wengi sing Bratayuda jebirang merbutu. Kakang Trisang kabirang Rinangkul kinembet sembet dosa ngerek nanding bawon Noyo jitu kang walang ati Yo situ kang walang ati Yo situ kang ngelosi Yas Nyung pangapunten Ngger Kok menawi dipun paringaken keparing ingkang bopeng kepatihan kula badhe iso mreca nang rumiyin Paman Pati Haryo sing kene kadhe paran paman kula badhe nyuwun wekdal badhe piyambakan kaliyan Padukun Ngger Prabu Joko Widodo ati majeng nggih nenggah paman Ingkang pertapan Pangkandha Pura Medha ngantos dumugi Wasana babar pisan kula mboten mekrok kula mboten saljeng nggih sababipun menapa paman monggo cobipun penggalih Paduka Nangger Prabu Jaka Pitana menika saged jumeneng Narendra wonten negari Ngastina sinten ingkang budidaya boten-boten sanes kejawi amung jengandika paman kadhe Haryo Sangguni Durasasana Durma Gati Kartamarma sarta Yudha sarta Ayu menika saged dados nayaka pangembating praja pejabat wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe sinten ingkang reka daya boten-boten sanes kejawi amung jengandika paman kadhe Haryo Sangguni menika leres niki menapa sak menika duka sakadang menika saged kangge jumeneng menika dados pungga praja wonten negari Ngastina. Lah kok sak kepenae dhewe bandha donya negara Ngastina dipun paringaken kaliyan kadang-kadang Paduka para Pandhawa kula mboten badhe sarujuk, kula mboten badhe matuk, kula mboten badhe goleng nggih. Persajan kemawon kula iki mboten lila. Wong gawe Rekadaya gawe sanggih kang rungsit menika mboten gampil, menika pancen alat sanget. Mila dinten samangke menika duka ingkang sinuwun kumbuga kaliyan aturipun ing bapa kematian kados langkung prayogi negari Ngastina dipun kukui kangge srana pecahing dada muncrating udira sepinten to banggane bocah saka Dursila Beni to piye sepinten to banggane bocah sing ora ngerti marang tata krama bocah kang ora ngerti marang unggah-ungguh Bambang Wisanggeni kok dipun wedeni Wisanggeni kok dipun ajeni kinten kula menika badhe natelaken daya kawibawan Paduka sinuwun monggo ngaturi mirsani monggo ngaturi ningali sinuwun Senopati negari Ngastina menika kathah Ngastina menika dongeng senopati perang Ngastina menika dongeng wong pinter Ngastina menika dongeng wong digdaya Ngastina menika kedongeng ngelmu jaya kawijayan guna kasatrikan mila menawi saking pangraos kula negari Ngastina kene dijagang sing jero bebeteng sing kandel monggo sareng-sareng dipun temoni sarengan menawi wonten gugatipun santur saking Dursila genipun Bambang Wisanggeni mriki menawi lakar pangaten
kula gugu kados aturipun Pamanarti Hari Sangguni. Bindo kumbang ajabing tawang susah angin ngendi nggone yang kali kangkung tibake kuntul layang yo jagat diwa pakara yo jagat mangestu ngoro iki tak waspadake sipating Brahmara siya pandhita derajat munggah tinggil Benatrata negara Ngastina mongko tanpa ingsun timbali tata mbarengi Pasewakan Agung negara Ngastina ora mengko remban Maracaba Lalokawa aja mbok senggo panjenengan ingsun mitambuh oleh ning durung manuh lan katemben weruh yen to jeneng sira Marasipating Brahmara Si Maracaba Ngagowa sapa sing dadi peparakmu lan ngendi muring asramamu apa wigatine dene jangan niku munggah tinggil Benatrata negara Ngastina Remban nggih sinuwun dipun tepangaken kula menika wingking saking pertapan Ngawiyan dene Sudyamastani peparak kula sang Begawan Manik-Maninten sang Begawan Manik-Maninten kasinggihan dawuh sinuwun nyuwun pangapunten keparenga kula badhe anila pramwi menapa leres paduka menika ing jumeneng Narendra wonten negari Ngastina ingkang jejuluk sinuwun Prabu Duryudana inggih sang Jaka Pitana Narendra Muda wonten negari Ngastina mriki samenteng ora kang kareping bener apa sing dadi aturmu yen kaya mangkono apa wigatine dene wektu dina samengko jeneng sira sowan kala ngarsane ingsun waleh-waleh menapa sinuwun sowan kula saking pertapan Ngayat dumugi wonten ing negari Ngastina sejatosipun kula menika badhe pamer lejeting wicara pamer lejeting wicara nggih tegesipun kula menika pendhita sing ahli bantah utawi ahli debat lajeng ing nangka kalih suwan kula wonten papan mriki kula niku dadi pendhita sing pinter nrawang utawa tembunge wonten lan diping panggraita tegese kula menika pinter nrawang babagan menapa kemawon kaya mangkono Remban kasinggihan dawuh sinuwun lajeng ing nangka 3 kula menika pendhita ing remen tetulung dumateng sinten kemawon paribasan asok banyu kang padha nandhangaken aweh payung pringkang padha nandhang kodanan kang sartaweh teken pring sedaya kemawon iki nandhang ngalunyon menawi duka kula tingali saking mata batin kula sajaya paduka ingkang sinuwun menika nembe nawung Sungkawa leres menapa leres Di jagat Dewa Bathara tatas titis nggon nrawang marang apa sing dadi unek-uneking adiku sang Begawan Manik-Maninten yen pancen kaya mangkono yen pancen ki pendhita Waskita yen ki pancen pendhita wicaksana yen ki pancen wong pinter dina iki maragake trawangan kira-kira apa pun jering perkara mapan ana negara Ngastina alah menika gampil kula nek nggon ngramal iku tastes sacedas ora kaya kula pokoke menawi kula
ningali paduka menika nembe namung Sungkawa sing dipenggalih ora ana liya kejaba mung lelakon kang dumadi wonten negari Ngastina. Awit paduka ingkang sinuwun menika dinten samangke nampi layang penantang ingkang dipun tampastani dening bocah saka Ndursila genipun Bambang Wisanggeni kang wigatosipun kepengin gugat wangsulipun negari Ngastina. Leres menapa leres? Bener Paman. Nggih, begawan malih-malih kok dilawan ya piye? Apa malih perempuan? Apa malih? Lampan menika dereng pojok-pojok sirep. Lampan menika dereng pojok-pojok ento pemadang. Paduka ingkang sinuwun menika nampi palaporan saking juru tulisan Di Mangendra Jalapata pitayaning wong negari Ngastina bilih Gatotkaca sakadang ingkang mandhegani nem-neman negari Ngamarta dinten samangke pacak garis wonten madyaning Tegal Kurukshetra kang sisih kidul. Leres menapa leres? Bener perempuan. Bukawan panik-manik terus dilawan. Lampan menika dereng padha-padha pikantuk panguratan banjur paduka ingkang sinuwun menika ngaturipun Narendra pendhita saking pertapan Talkanda iki nyampun Begawan Bisma supados madhangake kanang pepeteng babati kang ruwet. Nang nyatanipun sedaya kala manggih dalan buntu awit menapa negara Ngastina supaya mbalekake marang para Pandhawa cabipun penggalih. Ing atase wong wis mukti wibanya ngrati enak-enak paribasane kok yo dibalekake marang para Pandhawa cara kula nggih boten sarujuk ngeten. Samengko yen to manut pangrasamu kepiye perempuan? Iki nek cara kula lho niki. Nek wonten perintah daulat Begawan manik-maniten Wisanggeni Mantenana kula badhe jumangkah. Begawan manik-maniten Gatotkaca tundhungan kula badhe jumangkah. Apa kira-kira saguh? Sing penting cucuk karo bayarane lah niku. Aja bingung sing dadi rasamu perempuan. Bondo daya negara Ngastina yen to ditamu kaya dene banyu busu kaya dene wedi. Nganti daturun pituran bakal entek merga Sira Prabu Jaka Pitana kuwi ratu kang sugih. Sira Prabu Duryudana ratu kang mbrewu tadha dasare mblegedhu. Mula dina iki kowe njaluk bondo donya opah pira saka pangrasaku Sira Prabu Jaka Pitana ora bakal kewan alar. Saka sugih ratu negara Ngastina blorong wae kentekan modal utange rene keladane. Yen pancen perang kuno dina samengko kira-kira sang Begawan manik-maniten apa saguh mbubarake parapatane bocah saka Pringgondani kang dina samengko mandheg bendera perang Tegal Kurukshetra kang sisih kidul. Menawi paduka ngasina paring dawuh dhumateng ing bapa kosipun sedaya kala badhe kula lamban. Maka para dinten samangke kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe nyuwun pamit dinten samangke ugi kula badhe tedhak wonten alun-alun kang sisih kidul Tegal Kurukshetra. Kula wangsul mesti bisa nggembol ndas pendhota calima.